Ya sabar dong aku. Tak benak iki. Tak benak iki nggih. Mang tak ngrogoh liyane. Nek kene apa ning kono. Wis, wis. Yuk wis siap, yuk. Yo, siap. Iya. Napa niki, Pak? Sak karepe. Soal iki nisane apa? Pesane ngopo, Kin? Apa ya? Manut aku. Lah piye? Lagu apa? Lagu lho, ora liyane lho. Pengene liyane. Isane liyane ya, Kin ya. Kaya to. Adus, no. Adus. Ya kuwi mau. Apa? Ning rapal ya. Apa kuwi sik kuwi mau apa? Rondo kemping nama-nama niku. Rondo kemping karo rondo kemping. Yo. Adi gandeng. Yo tak gandeng ya. Alah gur dilit. Ya urung sida apa. Yo ayo. Tatine gaya karo kancane. Oh, karo kancane. Sido kok dumuk-dumuk main. Alah mau sedikit yuk. Masa duet ada. Ya mengkor rasa iki yo mainnya kasar iki. Cek cedak. Nggak aku rekwe bayok. Oh pandangi jawel-jawel kok ternyata. Ayo jak rono wong pentasin nengkon. Aku tak rono dewe rasa digandeng. Yo nek anu lho tiba lho. Gue nek tiba lho. Ya tiba ya dijupuk. Yang kedua gini lho. Alah kaya biasanya ini. Biasanya ngapa? Oh. Lali mau biye. Aku serah biasa. Iya kok ya biasanya. Ya Rono. Biasanya munggah panggung gandengan kok. Kaya truk woy gandengan. Ayo. Nembang apa Kin? Mana colikin gue yang bisa apa? Sing apal apa? Apal diomongi ya. Nek rapal diandani. Kok tak didui? Mbok saiki. Lah piye? Ono muni arep didudui kok le mempeng ora jamak. Tak didui nggon ku ye. Moh, Pak. Yo. Yo Mas yo. Yo. Ndak bunting ono. Nang nang ning ngono. Bawa apa? Bawa ya. Aiki request kanca-kanca kowe kan. Eh iki lah bayar iki. Ayo tak tuntun bawane yo ora apa-apa. Siap. Aja. Mengko bawa kok wis nyekel. Aku wis senangan. Rolikin ki rung bawa wis nyekel. Aja. Waduh. Ora. Ayo torine to. Ya mengko. Diatin, dijiatin. Dijiatin. Tu yakin. Tiba lho engko. Tiba yo aku melu tiba. Tiba yo ora apa-apa yo. Mbok angkol nalon ana. Aja. Waduh. Turu sore. Turu sore. Saiki yo. Kaki. Nek bawahi madhep rono lho. Yo aku pengene madhep rono e. Kok nek aku gelem tenan piye, Pak? Ya ora apa-apa. Lho, kok. Aku iki nek takon yo kleru kok. Kudune nek muni takon ki engko nek kono gelem tenan kuwi wangun, ngono aku gelem tenan. Ya sak karepmu. Kowe gelem ora Tin? Ora. Mbok gelem. Mah. Aku gelem e. Agnatewo. Oh, suaramu ki apik kok rasa nganglang. Nganglang jagat. Rene ato. Iki goretok-etok. Iya, iki ora adegan romantis kok arep nyekel-nyekel. Ora romantis to, Pak. Romantis. Romantis kok ngene. Mumpung iki ora adegan ketoprak ning bawa tok. Ya ora apa-apa ono kancane mosok dhewe. Ha iya. Ya tak kancani lho. Nek nyekel tangan kok. Hah? Mek yo gak aku. Alah Siti. Wong nyekel mek kuwi wae. Mbok mikmu. Nganglang jagat, ayo nganglang jagat, nganglang jagat, nyangking pokong, nyang, op, stop, piye toh, iya dong, nuai, jadi saya nyangking, nah aku piye,
Bokor. Gendang. Bokor. Ayo bokor. Lah memang kok ora nganggo R. Angune ngundamu to soalé. Rene to. Es kono wae. Kon es duet aku tak rono. Ya wis, manut aku. Kencanane. Kencanane. Gene ngono kok arek ngrayu aku lho. Ayo ming swara ki apa-apa. Suarane ngobeng ngono kok. Kan suarane. Iki ne tak ra ngobeng. Rene. Wah, top iki. Iki esuk dipedhot menontone iso ratusan ribu. Iki sak omong-omonge nyebai ya. Seneng bae. Ayo iki wong sing di kowe iki ngapa? Kok dadi kaya lagu pop. Isi isimu isine isine tuh ngata tuh isi gak aku kue kok suntikon alah aku paron di sing di paron aku pengen kono apa sa apa-apa nih gue kue ayo aku orang nampung loh. Ya namung diteruske sesuk lho. Ayo terus e. Dibantu Tin kowe iki. Mah. Donga tetulah. Eh ngene. Iya. Iya. Wes Tatin muni ngene iki. Nret, iki sing nandur pari gedhi-gedhi ki sapa, Nret? Jajal. Ayo, jajal, guys. Dijajal. Piye? Ayo kowe muni, Nret, sing nandur pari gedhi-gedhi ki sapa? Ngono. Nret, pontet. Nret. Nret ya ora apa. Aku iki mak senengane senengane mancing-mancing ya kowe iki. Ayo, guys. Nganu mancing-mancing ya. Yo, gak wis. Apa? Wih mau. Aku gak ngira lagi. Terus senditnya gue yuk. Iya. Ambok gue sesu nek orang dijalu iwang aja. Tundangin. Sing nandur mari kari kari nabande. Lagi. Sing nandur aku yondoknya. Ame nyondoknya. Ayo nyali. Kemangan deh aku main takon baik kok. Yuk. Jajal. Sapa? Wih baik. Wih baik kok nek sukses lah saya nembang. Wis. Entet. Sing muni entet kula. Kowe kok. Kowe ngapa? Kok sik e. Urung ditembungi kok wis alon-alon. Kowe jelek nyasar wae. Ayo. Entet. Yo. Entet. Guyuke. Iya. Iya. Ana mana? Bindeng-bindeng. Ana. Ayo terus dik. Sing nandur pari gedhi-gedhi. Sing. Sing nano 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 nano. Aku ora iso nadane. Ayo iso engko karang ngajar. Sing nandur pari. Pari gedhi-gedhi. Pari iki sapa? Entek. Sing nandur aku ya ning ya. Kono ra ana ceblokane. Bar gak aku. Kemangan Ret, aku minta kon wae kok. Ngono kuwi. Terus kok baleni meneh. Entet. Mau mer nyeblokke terus iki. Sing nandur lombok gedhi-gedhi sapa, Ret? Nandur ayunya ngono kuwi. Kamu dia. Rasa tok sawang raine. Kuwi nek nyawang raine. Ketok-tok lho kowe ngawur e. Ha isone pas ngene iki sak. Yo gak wis iki tok-tok kowe wedi tenan. Lah kowe iki yo kasar tenan kok. Engko nek ra kasar nesu. Yo gak wis. Yo apa? Kowe mau sing nandur aku.
Entit. Kuwi tembang jaman biyen kok. Lah aku duwang biyen e. Aja nesu-nesu. Yo. Entit. Guyu. Iya. Orang gua. Iya. Apa mangayu? Mangayu. Sing nandur lombok gede-gede. Iki sapa? Entit. Ini nandur. Ayo. Nandur aku ya dek ya. Kape ya dek ya. Ini nandur aku. Ragelem ya pak. Ngono ki Bapak. Ya kuwi jane ora ngono kuwi wis nggo dimanfaatke solikin kok. Ming. Ndhisik men juga enanun aku nyono yo en ape nyono yo ojo ninyali. Kemana ndek aku makon, Pak? Yo. Terus napa niki wae, Pak? Ayo terus ngono rondo kempling. Heeh, tetep nembang. Yo. Yo gek nembang yo. Wah malah waktunya kebablasan ini. Selain ndak pun di musik men seko gamelan, men seko gamelan sih nang nang ning oh berdua.
Salim, Salim sih. Salim bareng. Hei. Ah, ndak tak diwer-wer. Ayo jajari, ditulungi, tulungi sin, tulungi ora iso munggah kene.